Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya, sugeng pidhangetan lan pemanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet channel ingkang tansah berbagi kaweruh, ingkang tansah berbagi pangerten dan tansah berbagi pengalaman lampah inggih menika pengalaman laku, ajaran luhur, lajaran ilmu hakikat, ajaran ilmu hikmah lan ajaran kasampurnan urip. Mugia pepanggihan kita ing enjang menika kita tansah tasih kanugrahan ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Kuwasa inggih menika Allah Subhanahu wa taala, arupi nikmat sehat, nikmat boten kirang napa kemawon, khususipun nikmat iman, Islam tan takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sedaya kenikmatan kala wau saged andadosaken gesang kita ing alam donya menika saged meningkat kualitas gesangipun inggih menika saged njejegaken ngawurip nebihi tumindak ingkang luput lan saged anjejegaken nglampahaken sedaya perintahipun Gusti Allah arupi syariat agama Islam lan nindakaken tarekat hakikatipun, sehingga sedaya gesang kita tansah pinaringan anugrah hidayatul hidayah tur saged dumuju keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Pramila kenikmatan kala wau sedaya mugia kita saged tansah mensyukuri minimal kelawan ngungelaken alhamdulillahirabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing pepanggihan enjang menika kita sampun mancik ing edisi 061 sekawan. Wonten edisi ing 061 kepengker kuku sampun ngaturaken babagan panca lagu kunci ngawurip mubarok inggih menika 5 kunci kagem nggayuh urip ingkang mubarok inggih menika urip ingkang kasampurnan, selamat sentosa, raharja nugraha inggih menika urip ingkang estu sampurna selamat jati inggih menika Islam ingkang sejati. Lajeng ing edisi sakmenika 061 sekawan menika kuku sampun janji badhe medar menjelasaken setunggal demi setunggal kunci setunggal ngantos kunci gangsal ngantos mangke ditetakaken gangsal edisi salajengipun. Sumangga kita mancik bahas edisi 061 sekawan menika inggih menika edisi ingkang temahipun kunci urip ingkang angka setunggal. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kita badhe miwiti nata niat kita, njembaraken penggalih kita lan ngelusaken rasa jati kita supados napa bahasan kita awal hingga akhir mangke tetap kamanjingan kanugrahan ingkang langkung agung langsung dening Allah inggih menika arupi hidayatul hidayah utawi daya kejernihan hati dan jiwa supados bahasan kalau wau mangke saged netesaken manfaat guna lan mahanane dumateng ningkataken kualitas gesang kita sekeluarga ing alam donya ngantos dumugi ing akhirat mangke. Pramila kados biasanipun monggo kita ngresapaken langkung rumiyin umul kitab, umul Quran, fadilatul Fatihah sesarengan supados napa mangke bahasan kita awal hingga akhir jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah saged manfaati migunani lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga. Tumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin
abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi washabihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adhamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kagem ngresapaken Fadilatul Fatihah kala wau sesarengan kagem miwiti edisi 0 sekawan menika. Mugi kelawan Fadilatul Fatihah kala wau dadosaken jalaran ridhonipun Allah Subhanahu wa taala tasih kanugrahan dumateng kita wekdal bahasan awal hingga akhir sehingga saged netasaken manfaat gonani hasilipun bahasan menika kagem gesang kita sekeluarga. Amin Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, edisi ing 0 kepengker kuku sampun ngaturaken kawruh pangerten lan tata caripun panca laku kunci ngawurip mubarok. Inggih menika gangsal kunci urip mubarok. Pramila ing edisi sekawan menika ngantos 5 edisi sakajengipun mangke kuku badhe netakaken nuntasaken jelasaken masing-masing kunci mulai kunci angka setunggal ngantos kunci angka gangsal ngantos dumugi paripurna dos pundi cara nanindakaken lan dos pundi kahanan-kahanan ingkang kedadipun wigatosi. Para sutresna ingkang minulya, panca laku kunci ngawurip mubarok menika inggih menika gangsal cara lelaku kunci inggih menika lelaku inti kangge mbikak berkah urip tumuju genggem ijin, genggem kenan, genggem ridhonipun Allah taala dumateng sedaya sepak terjang kita gelar ngawurip wonten ing alam dunya menika supados kanthi slamet ingkang sejati. Lajeng ngagem menapa kita nindakaken lampah kunci ngawurip mubarok kala wau? Lah, pendekatan ingkang kadamel inggih menika pendekatan proses ngenal asma hakipun Allah, lajeng ngenal hakipun sifate Allah lan ugi ngenal hakikatipun af'alipun Allah. Sehingga menapa menawi kita sampun saged mengenal estu-estune kenal asma, sifat, af'al lan dzatipun Allah, kita badhe tumuju ngenal estune dzatipun Allah menika secara paripurna arteges dzatipun Allah ingkang saged mengku sekabeh sifat maha. Allah menika kadunungan sifat maha sembarang kalir, kawasesanipun, kawicaksananipun, kapanguasanipun, kawicaksananipun. Nah, sedaya sifat maha kala supados saged mengku dhateng tumindak lan tumanduk kita tiap hari. Pramila maha kuwasanipun Allah menika, maha welas asinipun Allah menika, maha berkehendakipun Allah menika inggih menika mangke badhe kadunungan dumateng tumindak lan tumanduk kita menawi kita saged ngempakaken laku panca laku kunci urip mubarok kala wau. Idealipun laku kunci urip mubarok menika estunipun inggih menika laku menuju ma'rifatullah. Inggih menika laku kasampurnan urip. Lah kasampurnan urip ing mungguhe agami Islam menika inggih namung urip ingkang sampun kawengku ridhonipun Allah, inggih menika kelelaanipun Allah dumateng kita. Supados urip kita saged paripurna slamet ingkang sejati. Artosipun slamet donyane lan slamet akhiratipun. Dados laku panca kunci ngawurip mubarok kuwi sanes namung manunggale rasa kemawon, sanes namung manunggale nurani utawi intuisi kita kemawon, nanging laku kunci ngawurip mubarok menika inggih menika kamununggalinipun gerak lahir kita tuwin gerak batin kita sarujuk selaras dening izin kenanipun serta ridhonipun Allah Subhanahu wa taala ingkang maha manguwasani jagat lan saisine, ingkang manguwasani sedaya kedadian napa kemawon ing alam donya ngantos dumugi ing akhirat mangke. Mengku keridhaan izin kenan Allah menika menapa ateges? Izinipun Allah menika sifatipun formil. Pramila
prasyarat ingkang kedah dipun penuhi supados kita nggem ijin menika inggih menika kita laku syariatipun Islam. Napa syariatipun Islam menika? Inggih gangsal menika syahadat, salat, zakat, poso lan haji bagi yang mampu. Lajeng kenanipun Allah menika ateges kita saged nampa yen prasyarate kalawau sampun ditumindakake dipenuhi. Njur kari kita nempuh laku kuncil mubarok menika ing tiap napa wae tumindak kita keseharian kita, baru kita saged nampi ridho utawi lilonipun Gusti Allah dumateng sedaya tumindak tumanduk kita. Sehingga napa kanten tindak tanduk kita sampun nampi lilahipun Allah, kita pasti saged dumugi inggih menika sepak terjang kita kala wau dililani direlai Allah, diridhoni Allah sehingga sedaya kemawon napa ingkang kita sejo saged dipun ijabahi Allah. Nah, kunci manunggal kagem kunci ngawurip mubarok menika cacahe wonten gangsal. Kunci ingkang angka pertama, angka 1, kunci ingkang angka 2, kunci angka 3 ngantos dumugi kunci angka gangsal. Lah mangke uga badhe gelaraken wedharaken setunggal-setunggal ngantos gangsal edisi ajengipun. Sak menika khusus kunci ingkang angka setunggal. Para sutresna, kunci ingkang angka setunggal menika sinebut kunci ngawurip utawi kunci ingkang saged maratelakaken sedaya ngawurip kita, gerak urip kita, gerak lahir maupun gerak batin kita katuntun dening ridhonipun Allah. Sebutanipun inggih menika mafatihul hayat, kunci ingkang angka setunggal menika uga kena disebut miftahul ummi atau kunci pokok, kunci utama utawi ibu mbok-mbokane kunci urip. Keng napa kasebut ngaten? Kranten ing salebete kunci angka setunggal menika saged mengku sedaya kahanan segala aspek lahir batin, dohir lan gaib. Mangke kawengku dening laku kunci ing angka setunggal menika kasebut inggih induke mbok-mbokane kunci urip. Mila kunci ingkang angka setunggal menika wigatose estu agung tur ageng sanget. Kagem napa tumata gesang kita ing alam donya ngantos dumugi ing akhirat mangke. Pramila boten wonten lintu mung ridho Allah ing badhe kita tuju kangge lampah kunci menika supados gesang kita selamat ingkang sejati. Krana ridhonipun Allah menika sedaya tingkah pola kita kedah saged krana Allah. Dados menawi kita laku kunci ingkang angka setunggal menika kangge njejegaken tumuli paringipun ridhonipun Allah inggih menika sedaya tingkah pola kita saged mangke krana kersaning Allah. Dados semua tindak terjang kita karena kerelaannya Allah dumateng kita. Menika anugerah ingkang langkung agung sanget. Dados yen sedaya sepak terjang kita sampun tansah kawengkuh dening ijin, kerelaan lan keridhaanipun Allah, menapa pertanyaanipun apa mungkin ana bahaya bakal cidhek? Apa mungkin ana alangan bakal nyidhek? Apa mungkin kita iso tumindak luput, salah arah upamane cilaka? Lah menika tujuanipun ing kunci angka setunggal nyelametaken sejati kala wau dening bahaya, dening salah, dening luput, dening salah arah apa meneh dening sesat utawa celaka. Mangke kita akan terhindar dari itu semua. Pramila mesti wae kita ora bakal pinaringan cilaka lek wis saged nglakokaken kunci urip angka ketunggal menika, kunci urip mubarok. Nanging sing abot menika nindakaken kunci angka setunggal menika inggih menika istiqomahipun dalem tumindakaken artosipun napa? Laku kunci angka setunggal ngantos angka gangsal menika mangke kedah setiap kita tumindak tanduk napa kemawon kedah diwiwiti eling dhateng kunci angka setunggal ngantos angka gangsal kala wau. Sedaya supados nyifati dados ngreksa dening lahir batin kita supados ada teko bahaya, terhindar teko salah, terhindar teko luput, apa meneh terhindar teko cilaka. Pramila para sutresna, laku 5 kunci ngawurip mubarok menika kedah tanpa pegat utawi tidak boleh sampai kelupaan sedetik sesaat pun.
Sebabipun manungsa menika tansah kedunungan lali. Mila misinipun ilmu laku panca kunci ngawurip mubarok menika katempuh supados menika laku kita tansah dumunung wonten kesucian, selalu suci. Laku kita kesuci, batin kita suci, badan kita, jasmani kita juga tetap suci dalam kondisi suci. Itu visinipun ilmu laku panca ngawurip mubarok kala wau, kunci ngawurip mubarok kala wau. Keranten kesucian inggih menika tujuanipun akhiripun lampah menika pramila estu laku menika wigatos sanget, wasesa sanget kagem napa ngantisipasi gelar kita urip di alam dunia dalam menghadapi berbagai dinamika zaman yang sudah tumpang dan tindih kala wau. Pramila kunci ingkang angka setunggal menika kenging menapa kedah kagem gayuh keridanipun Allah, rijinipun Allah, kerelaanipun Allah, keranten ing visinipun kunci menika ridhanipun Allah kuwi adalah tujuan utama. Kedah bisa kelawan ditindakaken kelawan ngreksa ngawurip kelawan laku penyucian diri. Dados 5 kunci ngawurip mubarok menika untuk mengamalkan kita juga tetap pakai pendekatan penyucian diri. Kenapa menika pendekatan yang bisa kita tempuh untuk bisa mengupayakan diri kita tetap suci? Ngedoh inggih ingkang pertama inggih menika tata caranipun kita kudu saged ngedohi babakan sing iso nggawe ngregeti ati, dadi sifat-sifat tercela dan lain-lain kudu dijauhi. Supados dosa-dosa luput salah wis ora bisa katindak dening keseharian kita. Kita saged ditembus oleh cahya nur ilahiyah dumateng badan khususipun manah kita. Pramila Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate bersabda ingkang artosipun sak temene seorang hamba menika bilih nglampahaken perbuatan dosa, mila senaosa setitik akan menjadi titik dalam hatinya noda hitam. Lamun mila menawi kesalahan kala wau ditindakaken diulangi malih pramila kotoran kala wau titik hitam kala saya nutupi kesedayane manah ati. Lan mangke kagem ngresiki menika sampun abot dan menawi hatinipun sampun boten bersih menika sedaya tumindak tansah tebesaken hidayanipun Allah, hatinipun malah peteng. Pramila para sutresna ingkang minulya, untuk mengantisipasi nindakaken menika konsepipun sami sedaya inggih menika ngangge tafakur utawi dzikir dumateng Allah. Ananging cara tafakuripun menika khusus kalau mlaku kunci 5 kunci ngawurip mubarok menika. Dados tata caranya saja sangat khusus, tidak sama seperti syariat karena ini sudah tatanan tarekat hakikat lan menuju makrifat, dados sangat khusus. Supados menapa pembersihan jiwa kita menika terjangkau dengan paripurna. Lajeng tata cara yang sudah kuku aturaken yang sudah pernah lewat itu dasarnya sama di edisi 032, 055 lan 058. Lajeng cara untuk membersihkan jiwa kalau ingkang lajeng dipun tempuh ahli laku wonten 3 tahapan. Nah, semua tarekat insyaallah semua metodenya sama seperti ini. Ingkang pertama inggih menika pendekatan ingkang kasebut sinebut taholi. Taholi menika artosipun kita kedah ngreksa dalam lagu 5 kunci kalau wau kedah harus tetap ingat bahwa membersihkan diri dari sifat yang tercela, dari maksiat, saking maksiat lahir maupun dohir maupun batin. Keranten sedaya dosa-dosa kalawau saged nutupi manah dadi ireng cemeng sehingga mangke cahaya Allah mboten saged nimpa nerpa utawa nembus. Pramila cara lakune metodepun metode taholi inggih menika membersihkan diri dengan cara membersihkan dari semua hal-hal yang tercela utawa hal-hal yang tidak becik. Apa kuwi hal-hal sing gak becik sing iso ngedohno hidayah utawa nur ilahiyah? Ingkang pertama, pelit, sifat pelit. Nomor kali dengki, 3 bodoh, sombong, lajeng berikutipun muring-muringan,
cinta dunia berlebihan, kesenengan melakukan perkara ingkang jelek utawi hina, lajeng ingkang 8 ngikuti kesenengan mawon dan hawa dan nafsu, ingkang 9 menipu utawi tidak jujur, 10 gunjing utawa ngrumpi, 11 riya pamer menika, 12 dolim utawi aniaya, 13 alpa utawi melupakan dengan sengaja kepada Allah, ingkang 11 bohong utawi dusta, kang 11 ujub utawi membanggakan diri. Lah, ke-15 sifat jelek menika kedah kita tebihi supaya apa? Kita melakukan taholi atau membersihkan menjauh dari sifat-sifat yang jelek ora becik sedaya ingkang ora becik dalam tatanan adat, dalam tatanan masyarakat, apa maneh tatanan agama kedah kita tebihi. Nah, menika naminipun pendekatan taholi. Sak bibare numindakaken taholi utawi membersihkan diri dari semua yang tidak baik, kita kedah nempuh ingkang pendekatan angka kali inggih menika naminipun tahali. Tahali menika inggih menika cara menghias diri sak bibare sampun membersihkan dari kotoran ketidakbecikan kala wau. Kita menghiasi dengan akhlak-akhlak yang baik atau perbuatan-perbuatan ingkang terpuji. Kita tansah harus saged berusaha setiap tindak tanduk kita selalu menggunakan kacamata tatanan yang becik, baik tatanan adat, tatanan masyarakat, tatanan negara, napa malih tatananipun agama. Kedah kita isi kalian kala wau ingkang sae-sae. Kerantan sudah kita taholi, kita bersihkan, kita isi dengan seperti yang baik-baik itu tadi, pasti akan mudah mancap. Nah, napa mawon macam-macam antaranya perbuatan ingkang becik kalau ingkang terpuji menika. Ingkang pertama menika dermawan utawi suka berdema sedekah, kalinipun qanaah utawa ajeg utawa patuh ajeg dumateng Allah, orang tua dan sebagainya. 3 tansah bertobat menawi melakukan kesalahan, tobat yang nasuha. Sekawanipun tawaduk menika taat patuh utuh. Lajeng sabar, 6 mempertahankan diri dari sedaya ngreksa saking tatanan ingkang leres. Ingkang 7 lemah lembut utawa sopan santun. Ingkang 8 suka memberi atau peloman. Ingkang 9 tawakal utawi pasrah. Sedosoipun ibadah, seneng ibadah, dados ibadah menurut Islam, syariat Islam ini salat 5 waktunya, berbuat pada orang tua, siapa saja yang lebih tua dan siapapun, bahkan kepada semua makhluk Allah. Ingkang 11 tansah bersyukur, mudah bersyukur. 12 ridho terhadap napa mawon ingkang kita tampi. 13 ajrih amung dumateng Allah, takut dumateng Allah. 14 suka zikir, kang 11 ikhlas. Lajeng 16 menepati janji. Ingkang 17 wara utawi menjagi dari perkara ingkang syubhat, zuhud utawi hati-hati, elok. Lajeng 19 kemuliaan, kali dosa umpamane rindu dumateng Allah utawi seneng beribadah, baik budi pakertinya kali 21 welas asih dumateng sinten lan sapa wae dan semua makhluk Allah. Lajeng ninggalkan semua perkara ingkang jelek yang dilarang oleh Allah. Takaruf atau mendekatkan diri dumateng Allah, lah salah satunya dengan cara kunci menika mangke. Ingkang selangkung berpikir positif tentang keagungan Allah, namlikuripun ridho dumateng napa kemawon ingkang dumugi dumateng kita saking Allah. Nah, menawi kita saged nglampahaken taholi lajeng tahali, kita saged menuju ingkang proses ketiga inggih menika napa? Tajalli. Tajalli menika artosipun nyampe ke dalam kebahagiaan yang menenteramkan. Dados tajalli menika atur Imam Al-Ghazali inggih menika ing wonten kitabipun Arba'in Usuluddin dipun aturaken inggih menika akhlakul majmumah. Atau kita kalau sudah tajalli berarti kita akhlakul majmumah, tercelahipun kita sampun pupus utawi hangus utawi hilang, saged dikalahkan dengan sedaya kebecikan kita utawi akhlakul mahmudah kita, akhlak-akhlak yang terpuji, sehingga ingkang muncul napa kesucian jiwa kita, sedaya tumindak ingkang elok kita. Lah
Untuk ngringkese supaya saged laku taholilan tajali, kita kedah pegangan inggih menika laku ihsan. Napa laku tindakan ingkang ihsan utawa tindakan ingkang baik menika karingkes dening gangsal. Ingkang pertama laku jujur, ingkang nomor kali laku sabar, ingkang nomor 3 laku nrimo, ingkang nomor sekawang laku tresna welas asih, ingkang nomor gangsal laku ikhlas. Lajeng kelima laku kalau wau kedah ditindakaken kaliwan ngalah. Dados nindakno niku kudu tansah ngalah. Lah menawi saged laku jujur, sabar, nrimo, tresna welas asih, ikhlas lan ngalah untuk sadaya tumindak, kita saged nempuh banjing ing tajali. Napa tajali menika? Tajali menika inggih tahap penyucian diri ingkang sampun dipun hiasi berbagai langkah-langkah utawa akhlak-akhlak yang terpuji kalau wau, dan menghindarkan diri dari semua yang tidak terpuji. Sehingga tajali menika artosipun nyampe dumateng kejernihan totalitas hati, jiwa dan raga amung dumateng Allah kemawon. Inggih menika arupi napa? Kenikmatan ingkang saged dilukiskan kesejahteraan yang menuju kedamaian ketentraman menika tajali. Sehingga kebahagiaan ingkang hakiki kalau wau saged kita menuju dateng makrifatullah utawa makrifat dumateng Allah. Dados manusia ingkang luhur. Pramila ing edisi 061 menika untuk kunci ngawurip mubarak angka setunggal menika kita kedah tumindakaken saking sering-seringe dados keseharian kita menawi nganggur ngerono apa-apa ana kegiatan langsung ditafakuraken nglawan kunci ingkang angka setunggal menika. Apa meneh ana kesibukan diungelaken nggih batin sambil aktivitas apapun mboten napa-napa. Pramila untuk kunci menika kita kedah mangke unanipun dipun uwapalaken ngantos di luar kepala apalipun, lajeng maknanipun kedah dipun mangerteni di luar kepala ngantosan supados napa otomatisipun saged manjing dumugi jiwa dan raga kita. Nah, kunci angka setunggal mangke tanda-tandane ingkang sampun manjing trep dumateng jiwa raga kita menapa tanda-tandinipun? Ingkang pertama mangke kepribadian kita tansah andhap, asor, santun, tenang, madhep, mantep namung maring Allah kemawon. Lan ora bisa wedi marang apa lan sapa wae, angin ora sombong, ora adigang-adigung. Ingkang nomor pertama. Dados ngamalaken kunci gangsal kala wae khususipun kunci ingkang angka setunggal tanda-tandanipun ingkang sampun madhep trep menika manjing trep lampah kuncinipun yang bersangkutan akan terlihat andhap asor, santun, tenang solah bawahipun, mantep madhep mamung maring Allah dan boten wonten rasa ajrih dumateng napa lan sinten kemawon nanging boten sombong, boten adigang-adigung. Ingkang nomor setunggal. Ingkang tanda nomor kalinipun fadilah manfaat nomor kalinipun inggih menika yang bersangkutan boten bakal saged kenging bahaya napa kemawon, bahaya alam, bahaya hewan, galak dan sepetunggalane. Bahaya alam menika bencana dan sepetunggalane kerusuhan, santet, teluh, tenung dan sebagainya enggak akan bisa masuk dalam raga jiwanya. Dan tidak bisa dapat tipu daya dari jin utawi manusia ingkang jahat. Lajeng boten saged kenging guna-guna, teluh tenung, bahaya saking kewan-kewan galak dan saking alam bencana dan sebagainya boten saged. Bahkan kalau benar-benar saking trepe mangke tidak akan bisa makan senjata tajam, senjata api maupun apapun saja tidak akan bisa mempan. Lajeng tanda-tanda ingkang angka 3 inggih menika yang bersangkutan para penghayat pelaku 5 kunci ngawurip mubarok menika inggih menika tandhanipun tansah mudah untuk meminta maaf apabila merasa melakukan kesalahan, dan dia juga tidak akan segan-segan untuk memaafkan kesalahan orang lain diminta ataupun tidak. Itu kelebihan yang utamanya yang nomor 3. Jadi ini yang akan membuat orang lain itu melihat kita itu seperti punya perbawa yang benar-benar teduh agung. Fadilah tanda ingkang angka sekawan inggih menika pelaku
kunci urip mubarok menika boten wonten kehendak untuk membalas dendam apabila ada ketidakcocokan dengan orang atau tidak dicocoki orang lain atau dimusuhi orang lain. Boten saged duwe watek pendendam. Tetapi kita juga tidak bisa dijeleki orang lain terhadap kita. Seandainya ada orang yang memaksa untuk berbuat jelek kepada kita, dia sendiri akan menerima akibat dari kejelekannya, tapi tidak bisa mangsa kepada kita, datang kita. Lajeng ingkang angka gangsalipun, tondo-tondonipun, fadilahipun, inggih menika yang bersangkutan akan gampang izin kalau berbuat salah, apalagi berbuat dosa, dan sekali-sekali mereka tidak akan mampu melakukan hal jelek ataupun apalagi dosa karena sampun kawangku dening ridhonipun Allah. Pramila sedaya ucapan tindakanipun tansah nyenengake nentremake liyan lan segala perbuatanipun tansah memberikan manfaat dumateng liyan. Lajeng manfaat ingkang angka 6 pelaku kunci urip mubarok menika tansah berjuang, berusaha, ngupakara supados gesangipun tansah langkung sae dan langkung sae. Dados kemarin kudu luwih apik, saiki kudu luwih apik teko kemarin. Dan untuk besok kita harus bisa juga lebih baik dari sekarang. Nah, menika tanda-tandaipun. Ingkang angka 7 manfaatipun inggih menika tansah pinaringan kebiasaan utawa keahlian ingkang boten saged disangka-sangka. Nah, terus pelaku ini nanti kalau sudah terbiasa laku menjadi otomatisnya tindak tanduknya sehari-hari, dia akan mendapat maunah. Maunah itu kelebihan yang diberikan selain kepada Nabi dan Rasul. Tahu-tahu kita mendapat kelebihan yang tidak kita sangka-sangka, nggak pernah belajar ini itu pun moro-moro iso. Lajeng gak duwe keahlian apa-apa iso nambani uang, gak duwe ilmu kebal apa-apa ternyata gak iso dieleki uang dan seterusnya. Itu salah satu juga fadilah yang ketujuh. Lajeng fadilah pun yang ke-8 inggih menika pelaku kunci urip mubarok menika tansah kanugrahan kawibawan, kawicaksanan serta semua tumindak dan tumanduknya disenangi banyak orang, bahkan makhluk lain pun akan senang dengan tindakan tumanduk kita, hewan dan lain-lain juga, bahkan makhluk gaib kalau melihat kita itu senang tapi dia tidak bisa ganggu. Terus kita akan mendados rahmat bagi sedaya alam untuk pelaku ilmu kunci ngawur mubarok menika. Sehingga napa sedaya tumindak tumanduk kita direksa dening Allah piyambak kelawan ridha, izin lan kenanipun. Pramila para sutresna, monggo kita wigatosi bilih ilmu menika estu wigatos kangge napa ningkataken syariat kita menuju tarekat menuju ke hakikat kita menuju ke makrifatan kita dumateng Allah. Inggih menapa kasampurnan urip ingkang dipun ridhoni Allah. Nah, paling inti untuk menindakaken ilmu ingkang kunci angka setunggal menika, bagaimana tata caranipun dan dos pundi kita mangke kedah ngempakaken ilmu menika dan dos pundi kita saged njaga istiqomah ngempakaken ilmu menika. Monggo kita lajengaken ing bagian kalih inggih menika ing edisi 0 swidak gangsal mangkila. Sakmenika kuku cekapi untuk pengenalan kagem kunci ngawurip mubarok ingkang angka setunggal. Mugi menika saged manfaat kedik-kedik nang kedah saged mancep, saged ditampi, saged dunung dumateng paham kita supados napa mangke saat kita njelasaken ingkang ya apa prakteke supados boten ya apa sampun saged getrep tinggal ngempakaken. Nah, langsung kita empakaken kathah mangke bingung boten saged nampi malahan pemahamanipun. Pramila kirang langkung kuku nyuwun gumi pangaksami, monggo kita wigatosi ingkang estu keranten napa ilmu panca laku kunci ngawurip mubarok menika estu wigati damel napa tumata gesang kita ing alam dunya ngantos dumugi akhirat. Kelanten menika ilmu ingkang wasis wigatos kagem manungsa ngurip sejatine ngurip utawa sampurnaning urip ingkang sampurna.
Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepambilan malih ing lanjutan kunci 00 setunggal menika ing edisi 0 sudah gangsal salajengipun. Matur nuwun.